Đừng đu đu, cu đu đu, càng chân vắt đá rong bos. Càng đông thơ đang đợi ngày càng thơ bos. Chẳng tự di sini, sekarang PDW. Dia dah cerita deh, bocor kaget nyole. Rukun lagu, tas tereng ngelotok. Ngalor ngidul, nyebar gosip. Tukang rasani, tukang ngelok. Ngenyeti celok kemang, jawabannya wes sayu yo. Pak Orki jatuh, mata warna-warna. Yang delok kondil, edelos toto. Salting ngilup, terus ngese-ngese. Astagfirullah, emak jawabannya wes sayu yo. Dapatnya bareng warga kan. Dino iki mah dek panas ya dek ngepek koyo ngene. Banyu iki sok mati bareng lho entek sumbere. Kakek uang apa godhong to? Yo obah. Yo mandek. Apa yo? Apa uang nyolong bekakas? Lah kampung kene iki saiki sirate aman iki. Lah nekku lho, wis pangga ilang iki bekakasku. Nyame RT iki yo ora kena dicekel buntute. Mosok duwe RT gek kedanan bojone uang. Dan repot. Ki arep wadul nyang sapa lho? Ki opo ya arek nyang kantor polisi? Lah dhisik ki le nyang RT piye le menyelesaigne ngono? Iki lak panggah ngone RT-ne arep tak kon nyupot. Ora lho. Iki mang umate bodho nyandi. Kok sepi tenanan. Rembek yo reneng. Darmi biasane yo bolak-balik nyang omahku kok yo ora eneng. Emo bareng mang koyo nyandi. Koyo urip dhewe. Cangkruk kene, jumuk kursi. Ngaran lah emang lo. Yu. Yu. Nyanti boy. Yu konyel. What? Nyanti lo kewane. Astagfirullahaladzim. Borem nyel. Bene nyetel radio. Ora sopan men rono. Diincang ae. Ora eneng. Nyel, nyopo? Ora sang goleki aku. Aku iki dangkengane. Lah ning jopo ke opo bene? Kan buritan. Dangkengane. Ning kene bae. Layak golek jero maranemu. Nyapluk iki goleki aku. Lak rene ora ngerti dhek rasa goleki aku. Wong amek didolani kok eram. Gene kowe gemu dolan nyang omahku. Yo sulap. Sakrono to kowe kuwi. Sak mburi kene lho penak. Rono. Kene lho kowe gek aku kene ra sulap. Cengkengane. Apa ya? Kene lho. Halah. Cangkeme bater kok disodok karo konoan ke? Aduh heran ngono. Yo bene lho. Wong ayu ki kudu dhewe. Ki engko matake bar tipak anu kowe bakar telek. Hey.
Lek pangantengmu piye anu ku? Kok mentolo. Ya sapa lho sing ngakon nang kono, mbok yo nang kono sing resik. Ya panas anu ku abang-abangku nih pipi ke ilang. Ya apa lho rene ki emang kok huyap-huyapan. Yo anu golek batur. Ning omah lho ndasku penggamu metai. Suaramu dek kaya kejepit. Anu iki ke bareng ladeni bojone Reni ngejak ngerum diinginane lho. Suara aku nganti erak iki. Kok pernah krungu ke? Lah aku ke dadi Elsine bojone Reni ke. Wandi? Ora lho, Mbek. Saiki kok awakmu malah ngrusui bojone wong ki piye? Aku ora ngrusui kok wong sing anu demen dhisike kono to. Wonge lho gane tu rumahku. Aku ya demen wong duwite akeh, ki anune lho gedhi dawa. Ambok ora kok terus nih lak ngono kuwi. Agar wedi lek digrebek wong, gek dijaluki pasir, semen, boto. Lah ya malah beneran no Nyil. Iso bantu lingkungan nek dijaluki material. Lah wong RT ya ora iso golekne sumbangan ngono. Ya ora aku ae sing golekne. Lek ngono anu Nyil, sok kapan ngono Pak RT kon grebek aku ya. Gek engko lek apa jenenge dijaluki sumbangan kuwi dikengge gapura ning dhuwur kono lho. Tulisi Gang Dobos ngono gek tituki fotoku bareng gek aku. Ngono ya. Omong ngono engko. Yo lek RT-ne iku lho, Mbek, tak omong ngono. Dek kuwi lho, yo tunggal ngrusui bojone wong. Pak Sopyan ke lho, Mbek. Bojone ke lho, yo diobel-obel ning RT. Ya berarti ya double Nyil. Engko kan anune materiale kuwi oleh kok Pak RT-ne dhewe karo kok bojone Reni. Kan yo pas malah tambah tambah ndang ngadeg. Engko turahane kuwi ya dige tuku-tuku apa ngono, dige ngecor blek ngono. Engko kan mobilku iso rene. Lek dipikir-pikir kok masuk to Mbek kuwi. Lek akeh wong sing padha kowe, lek pembangunan kene iki lah ya pesat. Luweh maju ngono lho, Mbek. Apa digelakne ayo, Mbek, ngrusui bojone wong? Astagfirullahaladzim. Lah wong anu ngono kenyel. Lek ning nggon-nggon liya kuwi lho, lah lek ngurusi bojone wong ki anu to. Dikon ngrabi jereke, ora dijaluki material lho. Jereke sapa lho wong domongi nang etan yo RT etan dijaluki anu apa 50 sak anu kuwi apa ke lho semen 50 sak ge pasire 2 rit. Lah lek ngono yo anu pilih dikembangun dhewe timbang ge ngeloni bojone wong ge dijaluki ngono kuwi. Wong dijanggelakne ge mbangun lingkungan malah ora malih ngono awakmu kuwi. Piye lho? Alah, iya lek ngono nyel. Apa anu nyanggone soyem dijak engko kan lek wis aku Pak RT kowe soyem oleh kan iso kebianget. Jo. Lah, lek kuwi cocok, ayo kita digoleki ae. Pepet engko lak wonge ora gelem dipeksa ya, Mbek. Dak anu ki sing demen yang si anu kuwi soyem kuwi. Bojone Sasta ke lho si sapa? Marji. Ayo ke lho, ayo. Jo. Kowe iki cek karo Vito. Lah, aku lho dak anu gero nyake. Aku lho dak ngeroh digonceng kae. Anu bojone lho kae. Ora wedi. Gede. Gede. Gede banget. Gue takon ngono kok heran. Sampe aku tak nutup lawang. Engko lak Darmi rene lawuh ki depan Darmi. Aku melu ae. Rono ae lho awakmu engko tak susul. Pantene Pak anu kopi ya. Yo. Lek aku suwi tinggalan. Yo gak.
Ram. Aku kok keluwen to? Wis entek sepiring iki urung marek lho. Reneng wong iki. Lamu. Iki nyopak nek ge ngentekne sego kumang. Gelek. Terus Mbak, ogah. Yuk. Yuk sayem. Soyem ora sayem. Soyem. Ora. Yem. Jane diteluki ning gita pae. Oh, paling. Empo. Jane sopo? Nah, sik ra umum cobrot iki. Yo sak teh. Wah, halah. Lah, adek malih saya seru. Sopo ra? Sopo ra ngono? Halah, jabang bae kene ya terpara begenggek. Yang ngopo? Kok ngasen jeleng-jeleng kaya ngono? Lane yo nang omah. Ora tau kok korok itu kuping. Halah, kok ngece. Ki lho resik. Nyopo kok iki turut kene barang? Mlebu wae. Abis wis yem. Rene. Kene lho. Cedeke ra gelem. Ki arep bisnis apa? Ndang ki omong aku ke repot. Menguntungkan apa ora kanggo aku? Lah ora aku cegah. Lah iki kabeh untung lho, Yem. Ya, Mbak. Iya, Lingkungan. penak ning. Lingkungan yo untung, awakmu malah luwih untung. Ki apa kuwi ke? Jelas lho, Mbak. Kowe ae. Ini, Yem. Untuk kesejahteraan lingkungan dan warga Gang Dobos, aku menghimbau, ayo bareng-bareng rusui bojone wong. Lek ngono kuwi ke udu garapan, Nyil. Lek gek ngono barang ngono kuwi kok garap, sok gelem dikepruki wong. Maka dari itu, Yusoyem. Maka dari itu piye? Ngene lho, Yem. Nanti mangke pidatone lho, tulisan. Oh no. Wes tak rancang ning kene. Ngene, Yem. Wek dhewe gawe grup. Aku, kowe, Rembek, tugase ngerayu bojone wong. Terus Pak RT tugase nggawe tim geng grebek wek dhewe. Lah keuntung aku. Iki lho. Loh, keuntungane wacane dhewe. Keuntungan dilonyel iki lho kanggo lingkungan. Lah jabang bayi. Kanggo lingkungan kuwi engko oleh pasir. Oleh material sing jelas. Lah keuntungane wek dhewe-dhewe kuwi engko yo sing jelas yo oleh kok pasangane wek dhewe pingko lho. Yo lek dinae lek ora. Kadek goblok men jane. Lah kowe dadi bojone Marji to? Lah kowe lek bar mikir ya oleh bayaran. Kadek piye lho? Lah engko to kowe oleh duwe kok Marji, Kek Marji kuwi yang Pak RT dilabrak dijaluki material, pasir, batako, blokan iki arep tak gembangan gapura dhuwur kono lho. Tak tuki fotoku. Ono karo tulisan Gang Dobos. Ngono. Lah kok penak men atur fotomu dhewe. Aku yo gelem lek nggih grup ke kabeh lho, Mbak. Ora gak atur kowe dhewe arep ngene.
Bature Mary. Lah iya. Koyo soalnya pantetan deh lah, Bu. Tak delok. Kok tutup? Ayo beneran. Lek nang wonge prayo raleh dijumuk. Nang ngerti buka ae. Sopo ngerti lah we oke. Kowe tak jak urun, terus alemu pacaran karo Marji kuwi. Yam, kowe ngono ki pacaran karo Marji, sasta ya roh. Yo nyatane meneng ae ke priyo raro. Gede. Yo gede. Nyapa kok takok gede orane kok pek. Ora. Kae tutupe makan. Bismillah, bismillah. Gila. Wow. Nek wae semar. Masuk iki. Yuk, tabuhmu tak pangan. Wong gede bojone, kok bojone gede nakane bojone Reni kok. Ora lho, Mbek. Ket mang awakmu pegah muni. Tuh kan gede ya itu. Lah nyapa kan yo takok ge apa jenenge? Apa tukar cerita ge esuk lek padha gedine kan maine bareng ge dibebere kloso ngono kan. Gaya. Aku ngoglek kowe. Ge engko oglek kamu piye tak terokne ge engko sapa Soyem karo Marji oglekane piye ge diterokne ngono lho iki opo. Lek padha gedine engko kan ora milik. Lah engko lek sing nakane Mas Witmu kuwi cilik, lek iku gedhe nakane sapa? Marji gedhi kowe milik lek dinggo bareng-bareng kenemu cilik dhewe. Ora. Ya mbah. Oh. Ya. Masukku. Piye ya kowe oke, lek ora oke, fotomu ra dipasang ning gapura. Wah, pokoke gak dial. Sopo? Tak delok sama tuh. Yo. Iku prayo konan. Ciloko. Kucing apa ta iki? Yo. Rambutku sama jen kok entek. Menungsa apa kucing? Kucing. Tebane kowe Nemi. Kowe lha sing ngenteni lamuhku semajan ke Mang. Ora yu. Kucing ndase gawe dikek. Lah ayo ora tak gebuk iki. Ya kucing ndase gedhe kowe Mang leno. Piye jajal rene ah? Domong ya gede banget to yu. Ontol tak goyak samono. Lawuhmu entek kabeh lho. Lagi sini lambemu ku apa? Anu yu. Iki emang kan kucingnya Melayu. Kayak nggawa iwak aku milik. Kayak tak jaluk kena buntute. Kayak ya tak tiliki lho. Lah ngomonganmu ke aku serap percaya, Mi. Jo, melu aku sidang. Ayo. Wah, tak iki Marji rene. Krungu dhewe ngomong gede-gede mek nesu. Ayo ngali. Tasku. Ayo. Hei, Wong, ki lho, kucing ndase gede temu ki lho, gluwontang-glontang. Ki lho, disidang kono. Kono lungguh tengah. Kono lho, Mi. Ih, angeleram. Wis ki apa to Mi? Biang kerok kok panggah. Anu yu.
Makane ning kucing nggawa tugelan reyek. Tak buru, tak jaluk wong aku melek, gek tak pangan iki. Timbang entekne lawe yo soyem. Kayak gue percaya. Yo percaya lho yu, jute yu rembek karo yu konyel yu meneng ae ngono kok. Ora lho Mi. Kowe ki marimu kapan? Alemu panggah dong ae. Ki ndang mari yo Mi kowe kuwi ben ora resah wargane iki ke. Aku gah yu lek mari. Wong dongok kula marai wareg. Gek Markisah ke ladir kecut, mari loro teng. Sopo lho nyel ngomongne Markisah? Resah Mi, ora Markisah lho, opo lho kayak kuwi. Lah iya, ora usah. Aku kan ndak usah mari Tek. Wes wong. Yuk, ngene, ayo digonyame Pak Rete kono gitu sidang ning kono. Aku pusing. Ayo, ayo. Ayo Mi. Opo ning panganane to yo ning kono? Ben.